perkorone kabeh iku Allah Subhanahu wa taala sing ngatur. Dadi tawakale ya kudu nang Allah aja nang liyane. Wong duwe sing dadekno sampeyan iku duweke iso manfaati ya Allah. Lek kadadene gak manfaati, duweke malah bahayani. Biasanya nyekel duit 100.000 waman, nyekel duit 100 juta dirampok wong. Salah wong sik dibacok umpamane duit sik dijogo. Aduh, bahaya. Jadi kudu nang Allah. Senasa kita niki mboten ninggal sebabe utawa ninggal ala iki mboten. Tapi awak dhewe ninggal ojo tamakal ngono. Wa kadzalika tatruku tadbir fi umurika ilaman yudabbirul amru ilaman yudabbirus sama wal ard. Awak dhewe niki nggih kudu ninggal ngatur-ngatur dipasrahno kabeh perkara niki nang sing ngatur langit, nang sing ngatur bumi. Wa turihu nafsaka an sain la tabluhu ilmuka wa qadruka min amril ghad. Dadi ade ini kudu ngasuhno atine saking perkara sing awake gak ngerti. Meneh kuwi apa, mbene kuwi apa, engko bakale dadi apa. Dadi awake dhewe niki gak kena ngatur iki kudu ngene, kudu pokoke kudu ngene mboten angsal. Tapi lek rencana niki ya Allah kula dadosaken ngeten, nek anjen sae nggih jenengan ijini ya Allah, nang mboten sae nggih jenengan doaken jenengan gantos kali perkawis ingkang duwe sae. Dadi wong niku terlalu napa niku berencana dan memastikan rencananya niku gare stres. Jadi niku lek gak diijini kali Allah Subhanahu wa taala niki gagal. Ini kabeh niku berencana niku oleh, tapi tawakal nang Allah niku yang harus. Wa nadruka fi amrin yakunu ghadan aw la yakunu wa annahu kaifa yakunu wa takufu an la'alla walau. Dadi awake dhewe niki kedah malih niku aja sampe awake dhewe niki duwe pikiran utawa ngomong berandai-andai. Umpama ya aku ngono. Jaduk obiyen niku ngene niku lawan niku tak tahu batas syaitan. Ngomong seandainya niku membuka pintu setan. Karena dengan seandainya niku malah menghayat sing boten-boten akhirnya boten ridho teng takdir. Suka berhayal ngoten. Karena napa niku? Idlai safi ila sulul qalbi wa tadil waqti. Berandai-andai niku sing dudu takdir ade niku. Nggarakno ati niku sibuk, ati niku sumpek terus nyo-nyo waktu. Apakah dengan berandai-andai niku nggarai takdir niku malih? Boten. Sumpek waktu, sumpek ati, waktu ini kesio-sio. Seandainya dhek gawe nyambut gawe ae utawa gawe ibadah, iku malah ono manfaate. Dadi berandai-andai. Aku cek koyo umpama dadi iko. Akhire niku malah nggarai rezeki ning liyan. Ngoten elekan nang wong. Wala allahu takun umurun lam taktur bibanika fayakunu masawal fikrika wa tadrika wa tika waqta azyabihi lawan bila faidatin. Dadi wal takun umur lam taktur bibanika, terkadang niki sing terjadi niku sesuatu yang tidak pernah kita pikirkan sama sekali. Biar dekat direncanakno malah iku sing terjadi. Ngoten. Lah sing dipikirna awake dhewe, sing diatur awake dhewe, sing direncana awake dhewe niku lawan bila faidatin. Kan apa-apane. Makan nek salah nggih Al-Qur'an, fa idza azamta fatawakal 'ala Allah. Nek sampeyan niku nyejo apa, tawakal nang Allah. Berarti wong niku tawakal nang Allah niku sejak kita berencana. Ya Allah, kula kepengin ngeten. Tapi kalau pasrahkan panjenengan usaha ini ono apa? Aku ora ada rencana ngeten Gusti. Niku tadi faida azam ta tawakal Allah. Tapi mulai dari dunia ini kan wis kudu tawakal nang Allah Subhanahu wa taala. Sampai awake dhewe berusaha maksimal berdoanya tawakal nang Allah Subhanahu wa taala. Jadi tawakal niku berarti wong niku wis kabeh apa jare pengiran niku malas. Berarti tawakal niku yo rencana niku sudah maksimal.
awak di usaha sudah maksimal, donga niku sudah maksimal, tapi ade napa niku gak ngandalno rencanane dhewe, usahane dhewe, kali dongane dhewe mboten. Tapi awak dhewe niku mengandalkan Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe mikir kaya syukure akal. Ngoten awak dhewe kerja yen syukure anggota badan. Tapi Allah niku sing nentuaken. Tapi Allah janji, la in sakartum la azidannakum. Temenan lek sampean belum syukur bakal tak tambahi nikmatku. Tapi lek gak gelem syukur ya siksaku sing nemen lorone. Bismillahirrahmanirrahim. Dadi lek mboten saged ngoten iki malih bal khusronan tandamu alaih wa tubanu fihi. Kok gak iso ndadekno atine niku tenang, mek berandai-andai terus, ngoten. Andai rencanaku keturutan kok ngene ngoten. Niku nggarakno getun, nggarakno rugi, ngoten-ngoten. Ati niki tambah sibuk mikir niku, terus umur niku entek sia-sia. Bahkan didawaken wonten syair, sabaqat maqadirul ilah wa hukmuhu fa'arifu adaka min la ala wa min lau. Wis dhisik takdir-takdir pangeran karo hukume wis ditakdirno dhisik sadurunge sampean ana. Mongko ngasuhno atimu teko la ala teko lau. Ngasuhno atimu teko sampean berandai-andai menawa ya lamun ngene niku kongkon ngilangaken. Sebab niku nggarakno atine gak ngasuh, supek berandai-andai terus. Terus penyair itu niku saya kunu ma huwa kainun fi waqtihi wa aqul jahalati mutahun mahsunun. Perkara sing wis ditakdirno iku bakal wujud ndek waktune dhewe. Tapi wong sing bodho iku bakal dipayahno, bakal